Kita ayu-ayu apa kok solar. Aja ngono to. Oh, kelekmu gimana? Ngencek. Lah urung tak cukur. Layakno riwuk-riwuk. Besok ini lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh, gendeng kok ya. Iki ki Den Mas Broto. Tan. Den Mas Broto. Aku rong gawe tisu magic lho. Karepe. Apa itu? Aku bawa. Tan. Gendeng. Ingkrih. Getih abang ngipang. Kaki bumi nini bumi kaki dayang nai dayang. Dayang sing Aku bau tetep dadi bojone Den Mas Broto. Ora bakal aku dadi Mari, ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. Waras. Waras. Tembengi. Waras. Waras den. Waras den. Urung, urung. Ora kuwi. Urung. Oh, aku Hei. Den Mas Hot cantol hot. Hei cantol. bakal mati. Bleset. Yes, manten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Klitik. Cih wilujeng dalu Mak Cangik Yulimbuk. Nggih. Nadyanto wis rada kliwat sawetara Nggih. ning ora ana alane yen kula ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin wilujeng riyadin. Dawah kula sami-sami Den. Ing samangke wulanipun tasih wulan Syawal ngaturaken sungkem bekti kula kunjuk kagem panjenengan, ngaturaken kalepatan mbok bilih wonten kladuk ngatur nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Dawah sami-sami Mas Klitik. Momentum setahun sekali aja mung dadi seremonial. Amin amin. Namung tetep iso dadi cara tolok ukur utawa introspeksi mawas diri kula kalian panjenengan nggih Mas Klitik. Leresipun mengkaten Mak Cangik. Nggih. Kula panjenengan menika mboten nuwal kesalahan kekilapan ingkang cumondhok wonten ing sisih pundak kiwa lan tengen kula panjenengan. Nggih, Ah. nggih. Alhamdulillah suwe ora jamu kula Nggih. nyatane kalih panjenengan iki wis sawetara rada kangen. Amin. Iki ana jalaran panjenenganing Bapak Gunawan nimbali kula sak kanca kepanggih kalian panjenengan. Alhamdulillah isih ketemu sehat, isih ketemu awet, Amin. isih ketemu bahagia, tur isih ketemu awet. Nggih. Sing omah-omah alhamdulillah. Mula dalu menika insyaallah Pak Gunawan ngentekke ragat golek nikmat, Nggih. kersanipun slamet donya akhirat, Amin. hidup yang bermanfaat Amin. insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Wah, Niki jan. Mas, Pripun? kula nderek bombong nggih. Udah kawis wonten kawan tahun kula nggih suwan ngriki. Oh nggih ta. Nggih, ning bedanipun sampun maju pesat. Kok maju pesat bab nggih napa? Masyarakatipun Nggih. sedaya gumolong nyawiji, guyub rukun, anggenipun nandur silaturahmi. Nggih. Wontene ragi mlebet pun benten kalih kang tahun-tahun Petang tahun kepungkur. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Kula mlebet ngriki nggih kaya priye nika nggih mboten beda. Napa-napa nggih sampun didake masyaallah nggih nggih. Nggih. Nah, Niku tegese masyarakat niku ayem tentrem Mas Alah Listrik. diaturi sedaya cemawis, Mas. Nggih. Sedaya cemawis. Heeh. Kula lagi ndugi nggih teh panas pun metu. Leres. Rokok disuguhke. Nggih. Soto ditokke. Heeh. Keluarga besar saking Pak Gunawan leh ngaturi dahar. Monggo dahar Mas Liti nggih hak ngono. Sami kalih kula, nggih to. Wis dadi unen-unen. Nggih. Seniman ki nek mulya ya kaya raja, ning nek sengsara sak ngisore kere. Lah Iku wis niku. tenan. Ning nggih sayange siji kok Mas. Apa? Kula ken dahar niku suguhane soto ning ora enek sendoke. Ha terus kon nyosor ngono apa kok? Oh, sampean iki ya kurang ah. Boten, maksudipun tasih dipun pendhetaken. Oh, nggih. Nggih, alhamdulillah keluarga Pak Gunawan menika grapyak semanak, Mas. Nggih. Nyatanipun terbukti saking katahe keluarga besar ngomah ora cukup ngemper kebak. Nggih. Nganti dhuwur wuwung barang dibeki ngono kae. Nek ra keluarga besar enek kae. Mang delok sing mirsani ning nggon lawungan kae lho, Mas. Diaturi kaya wong arepe budal ning Malaysia kae. Delok awake dhewe kaya delok boyo. Diaturi kok. Mula niki dalu sowan piyayi wonten ing tlatah Ngaringan, Gandusari. Gandusari. Insyaallah sedaya cinantet ngamal jariyahipun, Mas. Amin. Mboten namung rawuh, namung mirsani ringgit mboten, nanging nderek-nderek dono driyah donga dipun tujuaken dening keluarga ageng Bapak Gunawan. Leres. Insyaallah ridho lan hidayahipun sedaya masyarakat sedaya nampi kabarokahan. Amin. Anu ngeten, Mas Klitik. Nggih. Pak Gunawan pinanggih kalih kula Mbak Cangik. Kula rumaos bombong kepanggih kalih panjenengan. Gandeng gadah kula niku ayam nggih ta. Nggih. Panjenengan benjing kondur ajeng beto ayam urip napa telur lek muni ngeten-ngendikan ngono kuwi. Alhamdulillah. Nggih ta? Lah akhirku tak nggawa pitik urip tak keke bis ya ta. Lah terus Ya gone tak tinggal. Aku wis pilih ngeboti pitike wae. Wah. Iki panjak iki tak keke kene ya ta. Jenengan ngoten niku ya ora Lah iya adil. Ngopeni pitik iso bathi. Lah Ayo. ngopeni kancane yang mburi kuwi. Wah, wis. Apa nek Alfian iki Ah wong saking pintere Pak Gunawan ngingu pitik iki lho. Pripun? Endoke nganti separo oleh nyuguhi iki mau. Lah pripun ta kaya Endoke ora utuh, mek separo tok iki. Ya niku wutuh kok ya. Nggih niku. Ora dipoto kok Mula ngiringan kok. alhamdulillah niki percontohan pitik horen gitu. Ya Allah, ya Lah Allah. wong jenenge lanang ya. Kula kalih panjenengan iki ya iso jagongan kepenak lho. Mbok ya paling ora iki jawil pundake adine, Ndur. Aku tak kepengin jagongan ngono lak kepenak to. Nggih. Ora kok terus meneng ngeten iki. Ah Ya masa aja meneng to, Mas. Nah. Jenenge wong ya nyambut gawe padha ning dhuwure kok ya ming krana tentenan iki ya nggih ngopo ngono lho. Nggih, kudune iki ya saling mengisi ngono. Ora ngomong Selamat kancan. Malam, Mas Kluthuk. Maju rono. Wis iki raimu ireng, wedake ora kandel. Dadak nyisih rene ya ngopo ora. Jane wingi penak omongan terus no. Wah, aku iki menengi bayaranku ya padha lah sini. Ora kok tegese perkara bayaran, ning tanggung jawab kuwi sing penting. Ngono lho. Dandani apa-apa ora pantes blas. Aku gumun, Mas Bayu. Piye? Angger dagelan iki nuwun sewu wira pradangga panjenengan ngagem beskap ya wasis kabeh. Nggih. Njur kula nika rikala semanten niku lak dipun dawuhi Rama panjenengan. Nggih. Letik dandan sing priyayi nggih, mo kula ngoten. Nggih. Niki kula dandani kok ya ora priyayi blas iki. Piye jajal? Malah kaya takir klontang niki. Ora apik blas iki. Oh no. Alah mesem. Apa? Apa? Mesem iki lho. Apa lho apa-apa wis mesem ya gembagus kowe. Sing mesem sapa? Lah kok ngono. Seliten capar kok mesem. Ayo kono ndang. Mas Kluthuk. Dalam, Mas Bayu. Seneng ora? Aku ya seneng ora kira-kira kalih jenengan iki ya. Masyaallah. Pripun, Lah Mas? piye? Kula ki wis pirang tahun ora ketemu karo panjenengan. Lah. Alhamdulillah aku ki kok kangen lho karo Mas Klitik. Tuh. Mas, matur nuwun, Den. Pancenipun kula sampun mawantu-wantu kalian kanca-kanca. Binjang menapa saged capet jagong sak kelir kalih panjenengan. Diaturi. Sik to, Mas. Oh, jan dawuh pripun? Kula ki wis pirang-pirang tahun ora ketemu karo jenengan. Kalih kula ora, nggih. Kula niku kangen tenan karo Mas Klitik. Lah niki sing dadi catetan niki. Kula kangen kula kalih panjenengan terobati wonten dalemipun Pak Gunawan. Saestu. Niki, Gus. Kudune iki kangene kalih kula. Kok kangen karo Klitik iki piye to sampean jane? Loh, mergo nek kula ketemu Mas Klitik mesti ketemu karo jenengan. Dadi jenengan iki katut. Wah. Oh, ngoten lho. Ngono. Aku seneng. Panjenengan berdua ini tidak bisa dipisahkan kecuali Ora iso. maut, kecuali maut. Bener, Pak. Nah. Bener lho. Padha karo dalu menika. Apa? Ayo apa? Lah ya padha karo dalu Mas. kuwi piye? Bengi Sing apa? mirsani kathah. Dalu menika muga-muga ora bakal ana sing misahne dalam rangka maut sing misahne dalam rangka meresmikan musola menika muga. Nih. Kosong ngrespekke musala. Oh, iya. Lenggahe keng putra lan putrinipun Pak Gunawan dipun catet wonten masyarakat, disahke wana negara yen bengi iki dilenggahke ana ing Damparing Keprabon. Dilenggahne apa ora iso lingguh dhewe piye, Mas? Dilenggahke iki dadi pinanganten sakarone kuwi lho. Rumangsamu ki ora ngerti kok. Mugi-mugi Pak Gunawan kalih garwane Eh, dados temanten. contonge. Nyapa Pak Gunawan ki lho. Putrane iki lho. Sing didongani iki sing sepuh. Lho. Kok ngono? Lho nggih no. Manten anyar klek paribasane seneng-senenge diomongi kaya ngapa sok kala direbokne kuping tengen ditokne kuping kiwa. Oh. Sing sepuh ki didongakne muga-muga awet ben bisa dadi contoh, dadi patuladan anak lan mantune. Weh, eh. Anak mantune didongakne apik, lek wong tuane iki nun sewu bubrah, eh? Apa ya ora iso nggih? Apa ya lho ya lho. Sing didongakne iki bapake lan ibuke. Muga-muga anak bisa nyontoh bapak lan ibuke. Amin. Bayangane anak kuwi gumantung saka wong tuwa. Nah, Beres. Heeh. ngoten lho. Iya, kok lek nguring-nguring iki lho. Dadi sing didongakne menika Pak Gunawan kalih Bu Gunawan. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati kali Pak Gunawan. Nyapa Pak Gunawan karo Bu Gunawan? Lho, Kowe lek- nek diundangi salah lho kowe. Lha nyapa? Pak Gunawan karo Bu Gunawan sik indah. Lha iya. Pak Bayu kali Bu Bayu sik indah. Pak Klitik kali Bu Klitik sik indah. Lah saiki nek Pak Kluthuk. Terus gandengane blu kutuk ngono ki. Apa ya penak? Menika Pak Gunawan Gunawan anu tindak jagong kalian Bu Bu Gunawan lho ngono. Menika Mas Klitik tindak jagong kalian Bu Klitik. Menika Pak Kluthuk jagong kalian Blu Kuthuk alah. Alah. Wis kowe ora usah dadak gawe ukara Pak barang. Ngono lho, wis santai ngono. Wis to. Mbok lokle blu kutuk ya ora apa-apa, jeneng elek ya ora apa-apa. Tapi kan sampean karo bojoku asline. Lah piye to? Sampean lokle bojoku elek jenenge ora apa-apa, Pak. Lah terus profesi. Tapi asline lho iya lho, Bos. Piye asline piye? Lho. Piye? Nek- Nek ngomokke apa? Garwane Mas Bayu mboten sombong, Den. Napa? Lenggah nderekke keng garwa, memberi doa dan support. Sing ngomong sapa? Lho. Lah lenggah niki ngopo nek ora nderekke keng garwa? Sing ngomong sapa? Kowe iki ora paham kok. Itu karena dilema ketakutan dalam rumah tangga. Kowe contongmu ora anggeran Sik. jebles lho. Ora angger gableh kowe. Hei, nek Maksudmu dindikon arep kaya ngapa wong kuwi nek wis ditembungke sakinah mawaddah warahmah sing wis disampaikan karo Mas Bayu kuwi dilakoni bengi iki. Lek dilakoni kanthi ikhlas, kanthi tulus, kanthi percaya. Mbak Yu utawa garwane Mas Bayu ki ning omah tenguk-tenguk tok turu wis penak. Ayem. Ayem. Lah nyapa dadak ngetutne Mas Bayu? Ini berarti ada gejolak-gejolak. Gejolak-gejolak. Contongmu. Genahno. Pangapunten Mas, pangapunten. Contonge kluthuk. Ora apa wis ben. Ora Sakulune wis ngawur. ben. Aja ngawur. Ayo. Neng dindinggon, kesetiaan seorang istri itu akan mutlak di bawah suami yang setia. Di mana ada suami yang setia, istrinya akan juga ikut setia. Di situ ada suami yang sukses. Pasti di sebelahnya ada istri yang setia. Kata-katamu ki tolong aku gaekno kata-kataku temokno sing nggae kata-kataku tak tapukane lambene. Yen Lah kok iso lho? Yen anggerono sing lanang sukses, garwane mesti setia. Urung mesti. Lho, Berarti lek kata-katamu kaya ngono kuwi di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Iya. Kowe roh pelajaran bahasa Indonesia apa ora? Ngertos. Enek antonim, enek sinonim, enek lawan kata, enek persamaan kata. Nggih. Lek goleki lawan katane. Di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Lawan katane, sok belek sing lanang ora sukses, sing wedok minggat. Kuwi gek sing diomongke sapa? Lho iya apa ora? Aku kok sosi ketar. Sosi ketar-ketir aku. Iya apa ora? Ayo. Lho, Wis iya apa ora? no, terus piye terus piye? Iki pelajaran lho. Iya ya. Jadi kata-kata kuwi perbahasa kuwi salah. Sing bener kuwi di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya pasti ada istri yang setia. Jadi ora mergo suamine sukses. Ngono lho. Iki delok Tapi tanggapan rame kancani. terus Ngopo? piye? Hangangi ngopo? Ora kekrek lambemu muni ada. Ayo, ini karena dampak dari pendidikan yang unggul. Ngono lho. Nek didik keluargane apik, mesti tundane ya apik. Apik kaya aku iki lho. Nah, alah. Alah alah alah. Wah, rupamu kaya genset ngono kok. Piye piye? Aku tak nyontoh nek apik kok sampean piye coba. Mas Bayu teruji lho. Teruji apa? Lho, Iki di antara dua. kepiye? Kose kok di antara dua. Siji ngatur manajemen, Heeh. Terus sing keloro dalang iki mesti jejerane wong ayu-ayu ngene iki. Nggih. Ini ada dilema ketakutan. Mas, Loh, gunane mata nggih apa? Nyawang, Gunane irung nggo, ngambu, gunane kuping nggo, ngrungokne, gunane lambe dinggo, ngomong. gunane tangan dinggo. Nyandak. Gunane sikil dinggo Mlaku. Gunane ati dinggo Ngrasakne. Lah nyapa nek roh sinden ayu? Sik. Kabeh ki mbok omongne. Gunane iki nggo apa? Lah iki apa? Kok iso tekan kono iki lho? Sing bahaya ya kuwi. Oh, ngono ya. Lah iya, Oh, nggih. nyawa. Iya, ya. Aku ngene iki lho. Ngono. Aku ngene iki lho. Lah, iki mergo ngetutke mergo kuwi. Malah klitik gawe luwengan dhewe iku lho malah. Ora kok perkara ngaten niku, Gus. Ya lah, mripat nyawang tok. Iki ngambu tok. Ngesuk-ngesuk nek mu nyekel rada suwe wae. Lah kok sik ta? Ah, 2 dina wingi nyekel mek lip ngono tok. Ah, Lah kok iso nyekel mripat karo nyekel tutuk gula iki piye karepmu? Cempolo. Nggih lah mboten? Piye, Mas? Lho ngono lho, Bos. Lah iya. Mulane sing damel ngene, dalam rangka nikahipun Mbak sinten, Bos? Mbak Dila kalih Mas Galih. Ngene, tak omongi. Kowe rasah ngomongi. Loh, saya itu juga wajib untuk Aja. Loh, ngewene. Eh, Lah ya wis ben melu ndongake kok. Aja ndongakne. Kowe yo kaya ngono. Sik, kok kaya ngono? Genah dongane apik no. Ora usah ngomong. Aku ki Ora usah ngomongi. Sing ngomongi iki sing kaya aku ngene. Eh, dongane iki apik klitik kuwi. Alah alah, ndongakne apik tapi nuwun sewu. Apa? Aja kowe, aja ngomongi. Eh, Awake dhewe mung lelak. Aja nganti nek Lek perkara keluarga sing ngomongi aku. Iya. Aja ngomongi kowe. Saestu kok, Gus. Nek panjenengan Oh bener ta, Pak? Saestu. Oh alah, berarti kabare bener. Aja ngomongi. Apa terus kabar? Ora, kabare wis saiki usaha, ya ta duwe. Iki bener. Nggih. Ya. Ro ngono ora budal aku. Ayo omong kok. Lah ngene. Ngene. Abang ora budal. Wong kaya aku ngene iki lho. Iya. Luluh lilih. Lemah. Ayu-ayu ngene iki aku iki keguh ora. Masya Allah. Waduh, duh, duh, duh. Hebat tenan. Kolbiahmu kuat, jasadiahmu rasa. Loh, Atimu kuat. Kuat, Mas. Tapi sing iki ya kadang-kadang. Lah ya Piye tau padha iki ae, dirungokke Mas. tenan wis Iki dilemno. piye kok iso? Sing ngempet ati penting, Oh Mas. nggih. Kita harus mempunyai prinsip Mas Galih karo Mbak Dila. Bahwasanya kalau kita hidup berumah tangga, sing penting itu mempunyai moto yaitu happy wife, happy life. Wah, duh, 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 duh. Ora eneng kok moto kok mereke kuwi moto ki anake Ajinomoto. Cap mangkok merah. Ah, Ketok lek jenengan iki nun sewu. Eh. Iki lho. Blangkonmu kecilin lho. Kok setok kok tembungmu. Kok setok. Happy safe, happy life. Happy wife, happy life. Apa kuwi? Bahagiakan istrimu, insya Allah hidupmu akan juga bahagia. Masya Allah. Mas Galih itu harus membahagiakan istrinya. Wong lek bojone wong wedok kuwi bahagia, wong lanang itu hidupnya akan bahagia. Lah wong wedok ki bahagiane apa? Sepisan dikoyo akeh, sing keloro aja lali skincare, sing ketelu perhiasan aja telat. Duh, duh, duh. Wong wedok. Wong wedok kaya ngono kuwi. Wah, lho ku nyatane kok wong wedok-wedok berarti mulya ngono kuwi ya. Mulya. Eh. Tapi aja salah, lek Mas Galih ki sok ben paribasane saiki ganteng, sok ben rada elek aja masalah. Lah sebabe, Mas. Pengorbanan seorang lelaki itu demi mempercantik seorang istri. Iki wis menjadi riset penelitian 5 tahun kula, Bos. Lho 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 lho. Ngantek 5 tahun. 5 ya, tahun oleh riset. ya. Loh, nggih no. Ini sudah mengatakan bahwasanya wong ki aja kegoh karo wong wedok, aja kegoh karo wong lanang, paribasane lanang wong ganteng ning jaba, wedok ayu Ayu. ning jaba. Kamu harus mempunyai prinsip bahwasanya beautiful because of love. Loh. Yang artinya Beautiful because of love. Cantik itu karena cinta. Kowe nyawang wong wedok ayu, yen kowe ora tresno, kowe ora bakal dadi wong ayu. Ayu-ayune bojomu sing nang omah, ayu-ayune bojomu sing ganteng ning omah, mergo kuwi wong sing mbok tresnani. Lanang wedok aja nganti pet mbok deplon. Pet mbok jebol iki mepet tembok madhep ngulon. Cangkemmu ya apa neh basa iki. Lah aku ya melu-melu Iki sampeyan. tenanan iki kuwi sing meneng ae sik, meneng ae sik. Iya. Salah to tahun domo. Nggih mboten, Mas? Mbok. Loh, kok mbok itu? Oh nggih, leres. Piye to? Mosok salah. Wong wedok iki kaya ngono ki, Bos. Rumah tangga iki kudu dijaga. Kula niku bojo kula nun sewu. Kula niku rumah tangga nggih 15 tahun. Kok geger ora? Kok aku arek seneng karo wong wedok ya ora? Ki lho Wah, Mbak Mbak Dila karo Mas Galih. Padahal Kudu nyambut nyonto kowe iku. Padahal nyambut gawe karo wong wedok-wedok lho, Bos. Masya Allah. Wong ayu-ayu lho. Heeh. Sebabe Nggih. napa? Kok Loh. nganti ora iso kegoh ki ngopo sebabe, Mas? Aku wedi yo. Lho. Lho kok aku anu Wedine iki omongno sik Lah ora. bojoku wedi ya. Kemesraan itu tidak harus ditunjukkan di masyarakat Tapi umum. Bojoku gedhi mbiyen karena cinta saya terhadap istri. Akhirnya saya kembalikan mempercantik seorang istri, Bos. Kaya garwane Mas Bayu. Iya no, Mas Bayu ki mbiyen lemu. Mas Bayu ki mbiyen lemu. Sing Mas Bayu sing ndi? Garwane Mas Bayu. Tapi begitu Mas Bayu tanggapan rame, akhirnya garwane di apa jenenge ditukani obat diet, akhirnya ya langsing kok saiki. Masya Allah. Aku nyontoh Mas Bayu, aku telepon to, telepon Mbak Yu to. "Yu, obatnya apa, Yu? Ben bojoku rada kuru." Akhirnya diwehi resep tuku ning apotek iki obate. Aku tuku obat, alhamdulillah resepnya mandi, saiki bojoku mbiyen lemu to. Saiki cilik. Awake. Alhamdulillah. Awake cilik tapi ndase malah gedhi. Sik to. Lah nek awake cilik ndase gedhi lak ya kaya gayor kae. Kuwi jane wong wedok kok lele dumbo. Ngawur wae. Biyen ireng, wong bojoku wong desa lho, Bos. Oh nggih, heeh. Blitar desa rada pucuk ngeni, Pak, bojoku iki. Oh nggih. Ngeni wonge wireng. Wah, layakno sikile mlumpuk kabeh. Mas kamu mentok ya. Oh. Cangkemmu lek Ora kok ngomong. nglumpuk. Mbakyumu lho. Ora. Kuwi mbakyumu. Aja nesu sih, aja nesu. Lah kowe disi klumpuke wong mentok kowe tau. Kok sik ta. Mlumpuk ki rapi saking rampinge driji ki lho. Aja gelo. Nyatane drijine nglumpuk, bojone ora tau kepleset. Nggih. Iya ora? Nggih. Mergo tinggo ngerem kuwi pakem. Enak. Ngawur wae. Ora ngerti kok Ora resepe. ngerti kok. Kira kancane bojoku ya. Bojoku iki mbiyen ireng, alhamdulillah saat ini putih. Aku lo tekok Mbak Yu juga. Kok putih piye lo? Akhirnya kula tukone skincare, Bos. Weh. Tak tukone skincare ki sak pasang ki siang malam ki regane 7,5 juta. Weh diane ta. Wong lanang sembodo ki ya ngono kuwi. Jok bodhok kok. Dadi bojomu Loh, tumbas iya no, ben ketok ayu no. Ben aku ora kegok karo wong ayu liyane. Jadi percantiklah istrimu agar kamu tidak terpesona dengan wanita cantik di luar sana. Loh, dadi mbok tumbaske Tak krim. tukone skincare sing sak pasang 7,5 juta. Nek cara pakene kuwi Siang malam. Bojomu ya mudeng. Loh ora no, bojoku njaluk instan, langsung. Loh, Dadi bintang putih piye siang malam digawe bareng, Bos. Wow. Begitu seminggu proses tak delok urung elek bentuke, Iya. 2 minggu tak delok ora elek prosesnya. Akhirnya 3 minggu baru terlihat Oh iya. Rata ya. Genah wis. Kulitnya belang kayak tekek, Mas. Ini. Iki malah celelean. Iki dirungokke tenan lho. Ditimbali ki pamrih apa to? Ora et labora, bekerja sambil berdoa. Ndongane apa? Aku ndongane keluarga kowe ora mandi ya ndongane wong. Wong ditimbali dipirsani piyai sakmene mbane kok. Kok iso pamer bojo sing kaya Pamer tekek. bojo. Paling tidak itu bagaimana kita bisa melihat di dalamnya Pak Gunawan sama Ibu. Ada usus, usus. Kok sik ta? Di dalamnya ku maksudnya iki lingkungan keluargane kuwi lho. Nah, internalnya itu seperti apa? Delok jerone omah ki eneng Ngono lho. apa ngono. Ya mie gula gombal, gombal. Mama lah mambu telek pitik, mburi telek pitik aku. Beliau itu pengusaha. Ora mung nggon ayam tok. Lah. Nek awakmu ngerti nggon tata krama, subasita sopan santun, nggon usaha wae iso didagekke bekal untuk doa mempelai berdua kok. Iso. Kene ora mbok goleki. Iso kowe. Nggon pitik kae. Pitik Sanu samu barange iso mbok goleki. iso. Ayo kene nggon ndas sik. Eh? Ndas. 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 Pitik kae nggon ndase sik. Ndas ki kepala. Kepala ki saka tembung ke ki kepala rumah tangga, Mas Galih menjadi kepala rumah tangga kudu bisa ngayomi, melindungi dan paribasane nyukupi apa sing dadi kebutuhane keluarga. Karepku yo ngono kuwi lho, karepku. Dadi mung contoh perkara pitik Lho, nggih. sawak iso dienggo sangu wong omah-omah. Nggih. Kuwi mau kepala. Nggih. Pa ki paringono, paringono panjang yuswa, paringono awet anggone rumah tangga. Nah, ngene iki lho, ngene iki. Laki lancar, muga-muga pinaringan lancar rezekine wong tuane, ya lancar anak lan mantune. Ya ngene iki lho. Katresnane iki ya kudu diketokke. Lho, nggih. Kuwi adine bangga. Nggih, Aku ngoten. seneng. Heeh, kuwi kepala. Kepala. Nggon meneh nggon kepala ana gulu. Gulu menika saka tembung gugunen, gugunen dawuhe wong tuwa. Wong tuwa ki lek ngomongi anak mesti bener, mergo wong tuwa ki ora nek nyengsarakne anak, intine wong tuwa ki bakal nyenengne anak. Wong tuwa iso nyenengne anak, ning urung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa iso ngopeni anak lima. Ning urung mesti anak lima iso ngopeni wong tuwa siji. Masyaallah. Kuwi mau gu. Jan ngono kuwi aku kaya marem dadi adimu, kaya marem aku. Terus? Lu lu lu. Lu ki luar biasa dalam rangka mantune putrane Pak Gunawan luar biasa nimbali wayang kulit, nimbali Mas Bayu Aji sing dadi dalange, ana Mbak Niken, ana Mbak Tatin, lan ana Mbak Sinden-sinden sakmono bane lan nyeluk sampean karo aku. Masyaallah. Wah, jan, katresnan iki pancen kuwi. Kaya marem aku. Iya nah iso aku. Ono ki sedulur sing nyawangi wah. Iso aku. Enek keharmonisan. Ah iya bener. Niku bar gulu medun meneh terus apa? Gulu medun ning nggon dodo. Dodo. Dodo ki sing do ki dana rasa. Dana rasa ki sing penting ngandung rasa sakmene mbane bengi iki ya dana rasa warga masyarakat sakmene mbane. Sedekah lillah. Sedekah lillah. Cangkeme. Aku sing ngambung. Gentenan mosok aku ora le dilat dasmu. Kok dadake melu ki ngopo? Dodo. Dona ki dana driyah, dana driyah ki nyumbang sumbangan kaya ngono mangkono kuwi lho. Duwe ilmu kanggo mulang. Mulang tinggal dhuwit kanggo nyumbang, duit tenaga kanggo rewang. Lah kuwi sing jenenge Lho. dodo. Do. Dodo. Sampinge dodo ana suwiwi. Suwiwi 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 suwiwi. Kok kok lah suwiwi ki apa kok jer suwiwi ah, suwiwi suwiwi ah, suwiwi. Suwiwi susu ki saka tembung su. Wiwi? Suwiwi. Kang cakcak ora. Sing tok kalem kok gedhe. Suki sumpah prasetyamu sing mbok tresnani kuwi ya kuwi. Kuwi ki saka tembung wilayah rumah tangga kuwi harus diprioritaskan. Kuwi ki wiwitan biyen saka tresno, ya sok ben mbok pungkasi saka tresno. Ngono lho. Dadi suwiwi. Suwiwi. Suwiwi saka suwiwi kiwa. Kiwa ki kiwa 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 ki kitab suci kudu mbok waca. Alhamdulillah. Wa ki wara-wara. Kudu ngomong tangga teparo, ngomong keluarga yen bengi iki ana pahargyan. Weh. Kuwi suwiwi kiwa, Terus, suwiwi tengen. Tengen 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 tak dongakne teman-teman wedok tendang meteng. Mergo Oh, sing iya, sing mergo sing Harapan. diteni ya kuwi, Harapan. harapane keluarga kuwi Meneruskan keturunan. Iya, muga-muga ndang duwe momongan dadi anak sing soleh lan solehah. Terus ngen Ngen ngentut. kok ta. Ngen ki angen-angene so anake dadi sing apik. Lah aku pikir aku kecepeten deh. Oh, kok iso tekan ngentut. Ngen ki angen-angen. Angen-angen. Ngentut ki yo kesehatan. Iya. Iya. Mergo nek rasa ngentut ki lara. Iya. Ngen ki angen-angen sing diangen-angen wis kalem kasembadan. Amin. Lho, Pak. Suwiwi kiwa lan tengen sampun dipun rucat. Nggih. Lajeng mandhap malih, Mas. Menika wonten pupu. Pu ki pupu pupu pusaraning awake dhewe urip ning alam dunya iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa? Pusaraning ati, pikiran ade iki mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pu neh. Eh, Pu pu. pu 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 puneh pusate pahargyan bengi iki ya Mas Bayu sing dadi dalange. Ngene cepet ae. Pupu mandhap wonten ceker. Ceki ceker ceki cek cekatan. Dadi wong wedok ya kudu cepet ngadeni wong lanang, wong lanang ya kudu cepet ngadeni wong wedok. Iya. Ker. Ker, ker ki aja lali wong lanang nukokne skincare. Oh iya. Enek meneh sing urung. Apa? Brutu. Brutu, brutu, brutu kuwi ada telek. Ya enek berapa suku kata ngono. Brutu ki berusaha. Wong wedok wong lanang ya harus berusaha. Iya. Tuki tutupen, tutupen wirange wong lanang, tutupen wirange wong wedok. Jangan kita aib rumah tangga, kita sebarkan lewat media sosial. Hari ini harus ada. dimusyawarahkan untuk keluarga. Capek. Kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah, dan besok adalah misteri. Wah. Elak tenan, elak tenan. Lah, brutu sik sitok. Apa? Brutu ki nggih ngetokke napa? Lencong. Telek, Lah, telek, telek, telek. Jangan sampai kita itu berumah tangga, jangan sampai kita hilang dari telekomunikasi. Alah, alah, alah. Kuwi telekomunikasi. Telekomunikasi kok telekomunikasi. Mumpet ada suwe. Kesanipun gaya nggih, Gus. Nggih, anu ki gandeng rampung ngrungokke anu Mas Telek iki mau. Telek. Ya saiki tak goleke kanca. Nggih. Coba kuwi nek ora ana wong wedok ora lambene ra Oke. ngecuwis ta. Nggih. Mbak Tatin gerene sik Mbak Tatin. Oh ngoten, siap. Ayo, mriki Mbak Tatin. Monggo, ayo. Monggo. Mataram turut. Larak disampirke. Fatin, wilujeng dalu. Injih, sugeng dalu, Mbak Limbuk, Mbak Cange. Saya sehat, saya laris, saya kasembadan, saya kuncara asmane. Wah, jan hebat tenan. Piye, Mas Klitik? Piyayi kok sarwa hebat iki piye? Wong niku iso diarani priyayi mergo nek wong wadon menekankan bahwa punya identitas yang tetap. Niki mula ketok mriyayi. Saking Ngayogyakarta, njur tetep pakai identitas Ngayogyakarta. Terus. Konde ora ketinggalan, sunduk mentul nggih tetep mboten ketinggalan. Mula yen bojone pengen mriyayi ngene dinggoni niki. Kaya ngene iki nek wong Kene wae gelungan. Nek sunduk mentul ra nono kae disungkiti apa kembang. Yo kembang melati yo apik. Kembang melati engko dikira tiru-tiru. Kembang bojo. Akeh sing gawe. Bojoku ndek nggih gelungan, kene tak wehi kembang api. Lah kok ndase mbledos. Kaya anane. Sampe jenengane Aku Jawa. jane pegang aja omong kuwi kok. Karepku ki nduduhi wong wadon sing mriyayi ngene iki. Agemane kebaya nganggo Kebaya. selendang. Nah, disampiri selendang lah, bojomu wis mbok sampiri rong? Eh, bener, bener. Bojoku tak taleni ning gulune. Selendang. Selendang ngene iki lho, Mas. Dincepi Ya. niki cunduk mentul. Eh, rencana tak encepi linggis kok cengele aja. Mbok ora sia-sia nek karo wong wedok ki. Nyapa lho wong Ya wedok. jenenge anane wong lanang ya kudu karo wong wedok. Nyapa? Lah nek ra ana wong wedok arep piye, Ra? Lho, lah nyapa tuku lho. Lho ya ra. Kaya ngono kok nuturi, coba coba mau kok iso kok nuturi. Wong wedok iki paling rekoso, Mas. Ora kudu mbok sia-sia. Lah iya, mbok ora sia-sia karo wong wedok. Mbiyen katon apa, saiki katon apa? Ngono Yo lho. katon lemu ya. Lho. Katon lemu ya ben. Lemu malah rasah dadak lemokke to ya. Lah kowe nek umpama bojomu lemu, nek arepe butuh karo bojomu nek goleki piye coba? Ra kangelan kowe. Goleki apa ta? Eh? Goleki apa? Kowe lho goleki apa? Eh, goleki apa? Kowe lali apa? Enggak. Ngapa to kok rasah demek-demok? Kok saya tau ya mak-mak mak iki ngopo jane? Jane ngopo ngono lho? Ora omong ning tangane kok grameh. Tanganmu iki jan kok clintisan. Kudune sing ngrambat ki mata mergo ngerti. Tangan ra nek matane kok ngrambat kok ndi-ndi. Kabarmu piye? Pek. Ya wis. ah. Ini iki lho. Ngeten lho, Mas. Ngeten lak ra duwe tata krama to. Yen kepengin diajeni wong wedok ki ya wong wedok diajeni. Nyapa wong wedok diajeni barang. Lho, kepiye to, Yu? Lah ya kuwi kira ya iki ki mergane ngene lho, Mas Klitik. Biyen ki arep seneng karo aku. Mboten. Ning aku ora gelem. Sing ngomong sapa? Aku asline seneng karo ibumu. Selerane tra yo tuwek kok iki. Kok senengane ngono-ngono kuwi to. Tuwek, wah, aku dek iki ora mulih ning nggon ngomahi maratuwaku ya disusul iki ya. Mangsane piye kok iso? Iso. Eh, rene. Iso seneng mbok. Ora. Wis rasa gagas, Yu. Lah iki wong demek-demok ya. Ora mulyake bojo ki ngene, centelke, tukoke mas-mas. Lah lah. Masak mulai kalah karo bojoku lho. Lah, Bojoku tak tukane mas ya kok kene sampe kolengen ya. Lho. Mas. Iya lho. Oh lah ya elok ya. Kalunge sak pelek gedine. Mlaku ndek iki 3 wulane bungkuk. Wah, masyaallah. Lho. Ali-ali Ali-ali iki ya driji 10 bek, sikil iki driji 10 bek. Nganti kentekan Ngantek driji. kentekan driji iki nyilih drijine tanggane. Ampuh lho. Iku jenenge anu wong wedok sing setiti. Ane ya ora kalah, tetep jek menang Mbak Tatin. Wis cara nyandange didelok. Leres. Nggih ta. Iso pas kaya ngono iki piye coba? Delok. Kuwi mergo skincare kuwi mau. Oh, gak, aku skincare iki kok tekek. Wis anu yo. Pancen sing taun 2017 wis ora nyetak ngene iki. Ora ana to. Kula diwet-wet wae. Kalian nglaras gending. Nggih. Sadurunge kula tak nyuwun anu Mbak Tatin. Arep ndongake apa Lah, romantene? Oh nggih, kagem. Tempat. Ngopo to? Mas Apa to? Mas Galih kali Mbak Dila. Nggih, Mas Galih kalian Mbak Dila, mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lah kita Iki ganggu ngopo apa ta to? jane? Eh, eh, ana, aja ana, aja, aja. Rasah ngrusui. Lungguh ngono, rodok-rodok. Ayo omong. Iya, Bang. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, Amin. enggal cepet angsal momongan, menawi putra nggih putra soleh, menawi putri nggih soleh. Amin, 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 amin. Kula melu seneng, Mbak Tatin. Aku ya Injih pripun? Aku ya seneng kok wae. Apa? Kupingku bosok. Ora. Lah dongane Mbak Tati nek apik kaya ngono kok ya. Ya mula gandeng iki Mbak Tati wis lenggah ning kene, ayo ngelaras gamelan sik. Siap. Kula tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Ya, dandang gula Sidowasih ning sing bawa Mas Klitik. Siap. Nggih ta? Nggih. Sing bawa Mas Klitik makili karo Mas Galih, engko langgame setya tuhu Mbak Dila. Ayo, pamintaku. Ya. Monggo, Menika kaya apa? sesuai dengan utusan jenengan lho. Ayo no. Siap. Nggih. Rene. Eh? Kowe kok ming leyeh-leyeh kudu Rene ambek. lho, Mbok Rene. Kok Melu Rene. Mbok dudohke sing sehat ngono lho. Dikongkon sampean nyapa ta aku melu-melu. Lah kene kok nyapa dadak kudu ambruk wae. Nyapa lho, urusanku dhewe. Kok dadak do rene. Rene. Lah nyenengke. Matur nuwun lho, Mas Bayu. Lho nggih no. Masyaallah. Dalang kondang duwe sampean gila nih. Apa? Sapa neh? Dalang kondang lho. Mosok Apa? nyambini bakul kopi lho. Eh. Kowe iki turane dek ingi ngawur. Kowe iki jan dagelane mantan maling iki ngono kuwi. Ngerti lek legone Tangane. plastik, legone plastik mundak ngalor. Aku ya ora kelingan nek bengi iki ro dheke to ya. Ora Ora kotakku tak resiki sik. Sawayange. Pamintaku Nimas Sidoase. Suarane apik, larase tepat, nyomas iki jatah 100.000 kagem panjenengan. Alhamdulillah, barokallah. Alhamdulillah. Yo. Eh, Kaya ngapa to Sing ngakoni sapa? Urung wayahe yo. So. Oh alah ngono ya kleru teh. Mas aku ya wis Ayo. Iki arep nanti aku arep rene apa rono? Musuh saya Oh, dulu. musuh ini dulu ya. Kaya Kaya kula. ngene wong nandang asmara. Diajeng Tati. Injih Kang Mas. Sawangen saperangan warga masyarakat ana ing bengi iki katon endah lan kompak. Injih leres. Nanging ramene bengi iki ora kaya ramene atiku yen wis kalebon katresnanmu, Diajeng Tati. Menapa injih to Kang Mas? Panjenengan waktu. menika saestu jangan ngremenaken lho Kang Mas. Kaya-kaya ora Diajeng. Nyapa kok diajeng, Iki Mbak? dadi apa? Kowe diajeng kok iso diajeng-diajeng. Ngenteni kancane. Wis teko kabeh. Ayo. Ing sarina Kenene sawah duwe ngene. Kang Mas. 100.000. Panjenengan sumorep manuk wonten mriku nika Kang Mas. Kae. Kenang wong tok. Eh iki Iki apa ta? Ibaratnya iki roman ngono lho. Oh ya manuke wong kae lho. Maksudnya iki Piye? Maksudnya nek roman kan biasanya weruh manuk lagi roman kok njuk melu-melu padha kaya manuke ngono kok manuke. Tapi duwe kono manuk. Sing mbok sawang manuk sing sisih ndi, Diajeng? Menika lho Kang Mas sing warnanipun putih kalian ireng. Coba delon-delon, kluthuk delon, delon. Kayak manuk lanang apa wedok? Ajune. Manuk lanang apa wedok? Manuke lanang ya. Alah kok iso dadak mikir. Kok manuk lanang? Oleh 100 sing kepruk ndase kancane. Kowe iki kok manuk lanang iki buktine apa kowe kok? Lah kae lek nguyung ngadeg ya lho. Wong kok angger sembrono. Ayo gawake. Nggih Mas. Genti Mbak Tatin sing nembang. Kene kene Diajeng. Lamun. Ah, kok kumucing to Kang Mas? Kaya bombong penggalihku yen iso cecaketan marang sliramu, Diajeng. Kula injih remen sanget lho Kang Mas cecaketan kalian panjenengan. Coba mlaku madhep rono, Diajeng, coba. Pripun to Kang Mas? Aduh, kaya-kaya kadudut rasane atiku yen nyawang madaran wingkingmu, Diajeng. Anu to bruntune ya. Kowe dibasake halus ngono lho ora. Kene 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 coba coba. Gede, lah. Eh, Lho Kang Manut, sapa? Manut kondektur. Apa? kula nggih. Ora. Ayo Mbak Tatin arep mari terus. Ayo. Lamun. Caketing ati. Lho kudu iya tak pateni ngopo? Pokok senengane Mbak Tatin suarane apik, larase yo pleng, 100.000 kanggo Mbak Tatin. Terima kasih, Mas Bayu. Alah, laris laris laris. Jen. 100.000 lho, Mas. Ayo kuwi duwe. Apa tos? Apa? Apa? Kok ngengkel nek. Aja nembang kok ngengkel nek. Oh alah. Ya. Wong kok leh mundhi. Iki wayang mau diskotik. Kok sik ditutuki nek. Duh, Domeng aja dolanan lampu. Loro. Kuwi nek pedhot goleke angel kok iso. Arane. Wong kowe ora pancen kabeh. Aduh. Aduh. Apa kabeh ya? Aduh. Ya. Ya. Eh, melu kowe. Asem ora yak-yakan. Hei. Tak juwat tas kok. Kayak sound horeg. Mangsa. Lambune kayak sengok lho. Sesuk ganti pasangan Dik. Piye, Mas? Golek pasangan liya. Aku sing ra sanggup. Wis iki tak wet-wet iki. Ayo. Ganti yo. Blok. Ayo, tutuke. Apa? Nembang. Jenengan sing ana Kowe sing lanang. Yen cedak tansah. Yen cedak tansah ngulah. Terus no? Aku nggak mau. Mau atau? Kamu aja. Aku nggak bisa. Kamu. Aku nggak. Kamu. Ah, suaramu gitu sih, aku gini tuh kayak Oh, sing lanang sekarat wis sekarat. Ayo. Aku. Ojo gawe ya cipok lho. Lek ya rupane kaya ngono lho. Ayo. Sida asih, ayo. Sida asih tuhu. Pindah. Apa amu-amu? Apa goleki ume? Kelingan umi ya. Terus gitu. Rasa gagas. Gak melu aku. Pindah. Aja rene to Mas, ayo. Wong wis kebacut kok ya dadi ra sida wurung. Pindo mimi lan mie goreng. Ah mintuna. Mintuna. Mintuna Ayo. Kang Mas bareng ana tepi wajib. Terus Sida asih berayan. Yo, sak langgame Mbak Tatin monggo diaturke setia tuhu. Monggo. Yo. Aku kang setya satu. Nganti saiki. Nah, iki. Wah, apik tenan sing ngene. Iki dadi apa to? Oh. Aku leh medhek ora. Coba. Coba ganti petik Mbak Tatin cek delok suarane dites coba Mbak Tatin. Ayo, coba. Sing endi? Kabele apa apane? Dhuwur ngisor apa tengah? Endi Mas? Ayo. Anu sing ringe tengah sing ringe. Aku goro-goro tembung ini iki lho iso nakal neh. Coba dites coba. Ayo Mbak Tati coba. Aduh coba kayak apa strane. Ayo. Wah. Oh, muni lho Mas. Ternyata. Oh, kurang kenceng, kurang kenceng, Oh, kenceng kurang kenceng, isih. dikenceng. Diuntir, diuntir, diuntir. Nah, coba, coba petik nih dipet. Ya. Ya, lanjut, Mbak Tatin, tembange. Andika pengayomanku Anak Mugi lestari. Ya. Mangga. Mugyanto berkaing Terima kasih, matur nuwun, mugi langgam kalih bawanipun kala wau iso kanggo sangune manten nggone mapaki Bali Wisma Amin. ing mangkenipun nggih, Mas Amin, Titik, Mas amin, amin, Putut. Dawuh ngoten, Gus. Nggih. Yo, saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok, Nduk Niken Salindri. Monggo. Del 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 kae bungkus. Mbak Tata ya. Enggak ono, enggak ono. Del del kae. Kaya kupu Selamat malam, salam sehat adikku wedok, Nduk Niken. Selamat Nggih. selamat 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 malam, Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lariso Amin. terus. Amin. Ning sekolahe tetep tutuk, nggih ta? Amin. Mergo aku iso kanggo sangu urip sok mbene. Nggih. Amin. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye, Mas Klitik, nek miturut panjenengan adikku wedok Niken iki kepiye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Mula nek ngeten iki tundane nen positif, anak iki dikenalke budaya ben secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adikku wedok Niken niku menginspirasi karo cah nom-noman saiki. Aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Wah, tenan, Mas. Dadi nyun pangapunten, niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun, Mas, mboten. Ah, pripun, Mbah Kluthuk? Miturut panjenengan, Mbah Kluthuk. Anak kula niku nggih kula ajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi, pipis niku tembunge nyanyi. Oh. Ngono ya? Oh nggih, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Kula Gimana boleh itu? nyanyi. Iya, Duk. Gimana itu pipis pakai Ponakmu ki nek suara? ronono arep pipis muni ya, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak saru. Saru. Oh iya. Kula omongi nyanyi. Heeh. Ngono ben ra ketok saru. Anakku Oh, ndek gitu. ya ngono. Piye? Njaluk nyanyi aja, bengi ya. Wis aku nyanyi aja. Akhirnya nyanyi to ning kupingku kalem-kalem kok diuyu kupingku tiba. Lah beda ngono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih. Amanah. Nduk niki. Halo, Mas. Ayo arep ndongake apa romantene? Mas Dila. Iya, Mas Dila dan juga Mbak. Mas Galih kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu yo latah, Nduk. Lah enggak, tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin itunya. Iya, Mbak Dila dan juga Mas Galih semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah amin. Amin. Ora lho, Nduk. Wis suwe ra temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket-ket biyen iki koyoke ngene iki. Oh lah ya kuwi anu ya gawan kok ya. Ya. Ayo nek sing ndongake niki kan oh genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine. Nek ya kuwi aja ngene diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik, saya kuncara ora usah pacaran sik, aja cedak-cedak kae wis. Ayo lho. Sumpah lho, sepenting rabi sik lagi karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Proses. Nek awake dhewe rabi terus lagi nganu karir, ketoke kok karirnya langsung menurun. Bekale ono. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duit oke, akhirnya rabi, kowe iki pandangan mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono mesti. Enggak. Aku mbiyen ra duwe lho, Nduk. Loh, saiki Saiki panggah ra duwe. aku. Piye motivasine? ora enek bedane. Ya kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo swasana. Pancen ini memang dikonsep ngeten iki Mas. Nggih. Mau bar Mbak Tatin ta. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Ayo, Nduk. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki dereng saged nika dikumen gatos podang ijo. Oh, sik ta. Sik tak maca layange sik. Nggih, Mriko wonten ngersakaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo Ngaringan nggih. Gelang alit Nduk Niken, sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika Gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing Cocok ya, ta? halus-halusan sik. Mengke Grajakan utawa gelang alit dijengkrengne penak. Sampeanku nembang yen ing Tawang, yen sampeanku yen ing Gawang ya tadi. Gawange ayo Blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek ta harus enek sing enom terus ngenyek ta. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Kakak kamu tuh nggak boleh kayak gitu. Iki luwih enom saka tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek piye to? Maksudnya lebih tua dari aku. Oh, Iya, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan demek nggak ini boleh. bukan karena melecehkan, tapi menunjukkan rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti, Niken ngene cemburu karo sampean lho. Lah ngapa ta? Lah wong loro dingge rebutan siji iki piye jajah? Loh, aku ini, aja meneh kok wong loro aku ning omah dienggo rebutan wong sak kampung kok. Hanya Lah Bang. ngapa? Ngarepe didoni. Amin, amin. Muga-muga kasembadan. Ora mungkin. Ora mungkin. Ki dibawani sik, Nggih, nggih. bawani sik. Ayo, dibawani Nduk Niken sik sing bawa. Monggo. Ya ning Tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen ning Tawang ana Yen mau Mas Klitik tak gathokke Mbak Tatin to, saiki Mas Kluthuk tak gathokke Niken aja do ganggu. Wis ngono. Ayo. Ale. Nuk. Nuk denggelmu. Lingguh, lingguh. Iya. Nuk iya apa nuk? Nuk Nuk ki duduk, duduk. Duduk. Oh, duduk. Ayo nu. Nuk ger. Nuk ger enak. Lenggah kene. Terus no Cahayu. Mbah Kakung. Mbah Lincung. Oh, Mbah Kakung. Ayo, wong kakus. Wong jumbleng. Bagus. Rasah mbok ganggu. Ngenteni. Sliramu rasah ngenteni aku. Aku sing bakal ngenteni kowe, Cahayu. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu. Paribasane ora ana sing ayu ngluwihi saka ayumu, Cahayu. Katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok pret? Kowe wong lanang ora dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Angelku sini soalnya. Oke. Sing gagah to, awake ora bungkuk ngono. Dodone di nah. Rodok neh. Ah, bener bener bener. Joke. Dodone rodok neh, rodok maju, Nah. Ki sikile rodok mendek ngene, mendek, mendek. Sirahe jingkluk. Sirahe ndingkluk. Malah kayak blekok. Ya cok ya. Ayo. Marang mega ingang kasar. Kenapa kamu beralih ke situ? Aku pengen ndelok mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi duduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnamu marang aku, Cahayu. Ya tak tutne dong. Ya nek dituti kok jikuki apa-apa. Mas sama aku maling kowe. Ora. Ayo lanjut. Sontakan wartane. Madhep ono ben ngerti ke wong-wong kae. Reki. Lah kok padene iki lho. Niken Napa? Niken gendeng boyo jare. Ngenyek, ngenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Mas Edone ngono adine kok meneng wae. Kok boyo? Muni piye? Lah kok padene ngono niken gendeng boyo ngono lho. Anu Pak De sing muni boyo sinten, Wak? Sing muni boyo. Ah, iya. Kula wae rokok bener sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh, iki sing utuh, sing utuh, sing utuh. Kuwi kelong ya kok iso. Lah kok malah mbok rokok ngelak aku boyo. Malah aku setuju wong terakhir kaya boyo tenan kok. Mangsamu. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok siapa? Janji, janji. Janji Ayo mau. getun. Sing di omah mau ngewehi Surya ge aku ngetokne Sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Ku eling. Aku uga bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu, Cahayu. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Bang. Oke. Ayo ndang ketokno. Nah. Kuale. Piye? Kuale. Piye? Iya. Iya, Aku ora kan. tau mangku, Nduk. Enggal kan. Dicontoni sik. Dik. Aku ora Mas Lidik. Aku ora Apa, sampean sing nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya ngapa coba. Ben Ah. niken ora kleru. Coba kene kene. Ah, ya wegan aku nglungguh iki. Lah apa? Lah ngopo dadak nglungguhi bacing klopo? Ora Ayo. Eh, Ayo, hati lho. Padahal aku seneng dipangku. Ah, alah, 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 lah, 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 wis, ah, wis wingko asam urate kumat wis. Samrat matamu ya. Aku iki kolesterol kok. Padahal wis genep ya asam urat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta, aja ta, aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Wah, mati. Ya berarti kuwi stroke. Stok gundulmu. Ya. Kita ayu-ayu apa kok solar. Udah ngono to. Oh kelekmu. Ngenyek. Lah urung tak cukur. Layakno riwuk-riwuk. Ngesuk. Ngesuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis sesuk nek awake awake dhewe wis langsung ning ruang tamu. Eh, malah aja ning ruang tamu iki, langsung ning rumah sakit. Cangkeme. Terus no Cahayu. Lanjut. Lah, kok grenjel-grenjel sih. Anu, silitmu anget mo. Bar iki aku pis. Biar ngendok. Sumadep ras sing Eh, Nduk, tias. ngadeg, Nduk. Nek ngene masmu kesel. Ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh, gendeng kok ya. Boyo wong tuwek lho. Meneng kok tak dudoi. Melawan dasmu kuwi. Lah, ngene mah kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijat Kene kretek iki ya. Kene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho, kene modot eh. Ngene, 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 ngene. Manut to kok iso. Nduk, Ya. iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh, Kok mburi dudu lentus lah. Enggak lah, iki saya ngene saya munggah. Lho. Nek ngedukne iki Nah, ayo. Oh, enek setelane. Enek setelane. Ah, ah. Sik to kowe. Kene lho, sik. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya nek iki kan aja dudul digajul ae kok munggah. Itu tombolnya apa? Ini ostos pasti. Ah, coba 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 Dani. Dah, coba coba dah coba. Kalau itu cah. Ah, aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Ndang. Ayo ndang, ayo. Eh, kan, iki anu, aku iki palekmu lho, kan. Iya wis kena. Yo. Eh, eh. Ayo. Jangan gitu dong, nanti boleh pangling loh. Ayo. Ah. Iki enak loh. Eh, eh. Tek, ini langsung. Iya deh. Tekan di. Sumedhot rek. Sing tias ingsun aon. Kang Mas ingsun prasapa sinak senan bumi langit. Tangis ing tias ngenteni padang rembulan. Monggo langgame dum loro karo Mbak Tatin. Monggo buka celuk nduk niken sik. Monggo yen ning tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen ning tawang ana lintang wong bagus ngenteni takamu. Ayo. Mega ing angkasa. Monggo lanjut. Cak Tatin. Tembang kangen. Monggo. Turuk, turuk. Aha. Aha, aha. Anakku, Ger. Napa, Mas? Lakone napa? Eh? Lakone. Ya aku capek cempluk warsiah karo Juminten. Oh. Oh, kok wedoke loro ning kono. Kula bapake cempluk. Iya. Iki bapake Suminten. Ayo no. Oke. Nduk anakku, Nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kandha marang kowe. Aha. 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 Sejatinipun enten napa to, Rama? Apa emang? Besok teko Respati Manis, kowe bakal dedaupan marang Demase Broto. Kowe aja gawe wirang pun bapak ya, Nduk. Kula dijodohaken kalih Kang Mas. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Demase Broto. Foto priwete kapan, Rama? Toprak kok ge foto priwe? Ya kemajuan. Kemajuan. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Cempono bakal diudaneni marang Gusti Den Masih Broto. Ya. Dina iki cepak-cepak ngesuk isuk karo bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresiku excited apa? Bahagia, Pak. Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Ketoprak oke alhamdulillah. Loh, Iki gak apa ya? Gak apa-apa. Bebas. Excited loh. Sing penting, Excited sing toh, penting, Mas. Ya. Nduk. Ora usah kesuwen, Bluk, cempluk. Ayo karo bapak budal ora kutha. Warok Warok suarane. Warok kaya aku pol. Oh. Warok suarane. Nduk. Wah, lah kuwi. Jan. Weton gudang legi. Nduk. Kurang gedhi. Nduk. Nah, grokan. Nduk. Nah, gedhe meneh. Eh. Gedheke sithik. Au. Kita maju ngono. Nduk. Pripun to, Bapak? Sutimen. Sapa ta? Sapa? Karo anake dhewe kok lali lho. Anake jenenge Sutimen. Suminem. Wah, Suminten. Suminten. Injih, Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne? Batalne ya apa? Maksudnya pripun? Cancel. Pripun to, Rama? Den Masih Broto wis ora gelem karo sliramu. Maksud aku sik to, Rama. Enten lho, Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Arep karo Den Masih Broto. Sesuk ki kula ki pun nyiapke sesuk niku dandanane si Paes Ageng sing ora nganggo klambi kae lho, Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi ki engko nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya, Rama ya. Terus Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing awi Aja. Ready Bilung eh. Sing penting aku sesuk wis siap lho, Rama. Iki aku wis aku, apa to, Rama? Awakmu apa ora krungu kabar yen Den Mas Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe suminten? Mbok ora sah nganggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis medicure, pedicure, manicure, apa jenenge kuwi? Sampan apa ora buka Facebook? Lah kok tekan Facebook? Ketoprak modern ngene iki. Iya. Yen wis jenggot ndi iki? Omahe ndi, Mas? Ponorogo. Ponorogo ki wis buka ning Ponorogo Pos. Yen si Dimas Broto besok bakal rabi karo si Cempluk Warsiah. Maksudnya mbok ora ngono kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku, mbok aja gol-goli nek anake ki arep dadi manten. Aku ora ngugol-ugoli kowe, Cahayu. Lho kok Ning iki pawarto sing bener ya, Suminten. kowe iki mikir kabar burung wingi kok ming hoax. Ora, iki Aku ora kasunyatan. percaya. Sing ora percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah Cempluk saiki wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah Iki putih. nyapa dadak Cempluk wis arep didhawuhke Apa kok sesuk. kowe anu Cempluk melu Mas BG? BG wis ngurusi Cempluk. Eh, Aku wis siap kabeh lho pakaianku, aku wis Batalno. Kok dibatalke piye? Nyemprot iki. Mergo si saiki mu Dimas Broto bakal rabi karo si Cempluk Warsiah, ora rabi karo kowe lho, Cahayu lho. Piye to, Pak? Tenanan apa ora jenenge bapak iki mbok tanggung jawab, aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke, iki sing ngakon sapa? Hah? Kok wani? Ah, bapak iki lah ya kudune iki bantah tekan kono nek pamane ra sido dadi. Aku nek ora dadi manten aku piye to, Pak? Iki wong wedok soalnya koyo ngene ya. Aku arep bantah piye karo Adipati Bluk pangkat ten pangkate bapak ki opo, Nduk? Eh, Ora mesake karo aku. Aku ki wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Eh, ten Apa? Bapak ki mung kawula. Den Mas Broto ki putrane Adipati. Terus bapak duwe wenang apa yen bakal batalne si Den Mas Broto bakal rabi karo si Eh. Malah arep ning nekku. Aku kan yo Mbok aja mbok tulung to, Pak. Aja ngono kuwi, aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. Yen iso batalno rabi karo Den Mas Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Mas Broto, cah. Aku seneng emong karo Den Mas Wis to, Broto to, Pak. manut to bapak, kowe tak rabekne karo liyane Den Mas Broto iki ketoke sukses sok ben. Sopo? Tukang sound. Aku wegah karo tukang sound gur diuntar untar untar untar. Wis to, meneng dulu lah yo dites, dicoba, tes, dicoba. Pak, aku Eh. mau nang ngono ki to, Pak. Aku ki wegah. Batal. Nang kono karo Den Mas Broto. Ten, ten, ten. Bapak ki yo wirang, Nduk. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Kadipaten Ponorogo kurang luwih wis 7599 7546. Mulane kuwi mbok nek iso aja batal to, Pak. Wis, ten. Sabar saro sawetara, mbok menawa Den Mas Broto ki duduk jodohmu. Ya. Kok nggak iso, Pak? Aku pokoknya aku tuh menikah karo jenenge Den Mas Broto, Pak. Den Mas. Ten. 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 Suminten. Matamu. Dudu. Su anakmu niki lho su. Kok malah sumaji. Sumaji yogane jakun lho. Ten. Eh, Nduk, ngliriro, Nduk. Nduk, ten. Nduk. Eh, Aku wis nikah to, Pak, karo Den Mas Broto to, Pak. Aku seneng banget, Pak. Aku wis nanani karo Den Mas Broto. Pak. Den Mas Broto. Wah, iki Den Mas Broto ta. Alah, Mas, aku seneng banget tenan karo sliramu. Eh. Eh. Aku bapakmu, Nduk. Ayo joget karo aku. Eh, eh. Aku seneng karo kowe. Ngene iki lho, Den Mas. Mas. Malam pertama. Aku bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den Mas, aku kangen sliraimu. Alah, Den Mas. Iki nganggo ngabuk klambi opo? Aku bapakmu, Nduk. Bapakmu sampe mbok Masa bapakmu sampe mbok nadahi ngono dadak. Utuh. Iki ki Den Mas Broto. Den Mas Broto. Aku ora nggawe tisu magic lho. Karepe yo. Ten, ini Nduk. Oh, sik. Aku bapak. Utuh Sik ta, iki Den Mas Broto, aku ora pangling. Den Mas Broto iki pancen rada mrongos ngene iki. Aku ru ngombe nduk banyak lah, aku ru ngombe nduk banyak. Ten, Mas, iki kok angel dibuka kok, ale Mas. ten aja iki bapakmu lho, ten, ten. Bapakmu, aku bapakmu. Ten, Klambine wis iki carike urung. Ten, Tak kintang kintang kintang. Ten, ten, bapak, ten, ten, aku bapak. Ten, gendeng. Bapak arep senam. Ten, aku bapakmu. Bapak malah kaya bulus lho, Pak. Terus gundelmu. Iki ndase bulus endi ndase bulus? Bapakmu. Aku wae pengen ora ndase. Bulus. Oh, yo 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 yo. Ayo Lele. Oh. Yo, yo. Ya. Tok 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 tok. Den Mas Broto. Tetep gundelmu. Agak. Ora sida iki cek siji meneh kakakmu. Kalau gunung anu. Aha. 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 Kok enek rame-rame opo iki? Wonten napa nggih, Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Yo gene ing papan kene ana kedadian kaya mangkene iki. Cempluk anakku. Kaya ubrakan lho. Den Mas Broto teng pundi nggih, Rama? Dina iki kowe tak jak marang sedulurku tuwa. Kakek Guna Sentu. Yo gene Iki piye to ana sapa iki, Pak? Gunung Sentu iki marang tuamu. Guna secok. Gunung Sentu. Kok Guna Sentu iki. Guna secok. Kok ning kuping kok ora apik. Lali kok. Piye Pak iki kok ora iso-iso lho? Dina iki aku bakal menehi ulem sesuk isu. Kakek Nggolo. Hei, Yo kene kowe muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Pak iki sapa, Pak? Sapa? Den Mas Broto iki. Ah, Den Mas Broto. Sabar yo. Yo. Yo yo. Bapak, iki ki Ramaku. Iki sapa? Ben, ben Dok, ben bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus Bapak yo sir. Mangsane. Ngene iku masalahne. Iki sapa to, Pak? Dina iki tak jak bareng-bareng ayo sesuk Ora kok. nggone anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene, Kakek Nggolo. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suminten rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku wis petung dadi anakku cempluk bakal didhawuhke marang Den Mase Broto. Urungno, Kakek Ora Nggolo. iso. Urungno. Ora bisa dong, kan aku wis karo Den Mas Broto. Cempluk. Yen rambut urunge tentoke kowe apa aku sing mati ana ing palagan iki. Beluh. Ayo. Kriwikan dadi grojokan. Aha, aha, aha. Yen kena tak elingke. Sesuk tetep nunggoni cempluk. Urung lo, Kakek Gol. Ora iso. Yen rambu urung nih, Sabetke ponolagan ilang kowe. Ah, depane Kakek Gol. Ora jajah saka bapak. Ya, tandangane. Ayo, go. Wis bapak. As. Kakak. Aku nang ndi? Eh. Budek kok. Ngapa? Apik lho perange. Apik piye kena ndok pitik. Nendangi gares ki lho. Gares rene rasane kini langsung semendup. Oh, gares kok iso ndok ki piye kok iso. Mas, oh, Oh. Kudu karo ndas ngisor ya. Piye? Lho, yen rebut balung tanpa isi. Anakmu suminten ndak warah. Kon salto barang. Anakmu suminten bakal tak udaneni. Wis, Tak waraske. Aku kaya ngakoni, winguni. Aku ngakoni kalah Kakek Golo. Mula saka kuwi aku njaluk tulung. Nyoh, anakku udanono. Piye? Udanono. Tambah nono. Ini to. Kowe ngewangi ndonga blok. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Lungguh. Kae blok. Banyune bapak jukukno blok. Ben Mas Broto aku sida karo dadi bojone. Sing sabar. Broto, aku wis dadi kaya ngene cantik jelita sak jero-jeroku wis dadi kabeh. Getih putih nyingkrih. Getih abang nyimpang. Kaki bumi nini bumi kaki dayang nai dayang. Dayang sing Aku baur tetep dadi bojone Den Mas Broto. Ora bakal aku dadi mari, ora bakal, ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. Waras. Waras. Waras, Bro. Broto. Bayumu waras ten. Ora Kaki dayang ning. Loh, kaki dayang ning dayang kaki bumi nini bumi. Bumi sing nyesep jembar sukri. Mas Broto sing Suminten paling muga-muga. cantik dhewe, aku wis dadi cantik deh, Mas Broto ya wis bagus. Kabeh dadi siji, sesuk aku lungguh ning temantenan ditanggapke wayang 7 dina 7 bengi. Waras. Waras, Den. Waras, Den. Urung, urung. Urip kuwi. Urung. Oh, aku Hei. karo Den Mas Oh, contolohat. Eh, center. bakal mati. Lemek turu jenenge karpet. Jenengan desa jenenge lemek. Rias manten besok tak undang. Ser, bleset. Rias manten. Ujian, ujian. Aduh, kon gendeng iki. Wah, lara anak kok. Duh, sing lara, Malah waras, malah waras. Bapak, Napa? kok adus, Bapak? Atus gundulmu iki. Lah piye to? Omongno sing duwe terop sapa ki bocor lho. Gek lakon Wis mari aku lho, Pak, aku mari lho, Pak. Pak, aku mari lho, Pak. Awakmu mari, aku kademen. Wis, Nduk, cukup semene, Nduk. Manuke bapak kemblok. Tok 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 tok. Jenengan kocap, jenengan kocap. Ing semono nalikaning semono, lah si Cempluk Wasia kadhaup dening Den Mas Brata. Ya wis ngono kuwi wae. Walah. Napa dikocapke wong? Oh, pendapatan ora nyukupi Ora nyukupi apa enggak main. Enek Nggih, terima kasih matur nuwun. Sik Mbak Tatin geleren sik. Niki anu, Mbak Niken kali Mbak Dita Itawati wonten sing kersake gelang alit saking Sohibul Bait panjenenganing Bapak Gunawan. Ayo. Nggih. Kene Mbak Dita, monggo. Telek telek. Ae a o e a o e. Larak disamperke. Yo, sik dibawani. Mriko kersane Bapak Gunawan ngersake bawa umbul-umbul belambiangan. Oh nggih. Duh, kaya ora mikir sing kenan banyu. Piye? Kok sik dibawani. Lah wong kersane sing kagungan kersa ngersake dijenglengke kok oke. Oi, oke. Kok oke. Jengleng. Mangsane. Ayo, Aku nek umbul-umbul belambiangan. bangga tak jengleng. Ayo, Bos, jengleng, Bos. Engko timbang kesobo dagelan liyane susah. Ah, ya. Wah, di sawi ya. Ayo wis kepepet lagi awake dhewe. Ayo, Bos. Kepepet lagi awake dhewe. Ayo Mbak Dita, sing jengleng Mas Klitik. Mandian Tambahi wit. Mayone mas. Yo. Ya. Kose. Kose. Niki wau nggih permintaan saking Pak Jun. Oh nggih, Pak Jun. Nggih. Wilujeng midhangan Pak Jun. Nggih, mau ngersake anu, wow gerajakan kok wau. Niki anu se gelang alit riyin. Nggih. Menika dipun pirsani saking Bangkok. Oh nggih. Aduh, arep nunggu oleh-oleh. Monggo. Ya Mbak Dita. Suwarane gending belambiangan. Gending belambiangan. As, yop. Op. Genti nih Ken. Ayo, Mas Luduk. Kose. Kayak wong bedhok pitik. Nyarang. Dijari acara ngendi to, Jan? Miai. tambah ngene iki. Lah piye ta? Cerot cerot. Lah jaluke piye? Kaya klitik. Ah, coba coba, ayo Mbak Niken terus, Mbak Niken lanjut. Mas Klitik ya. Jegleng Niken. Banyu wangi. Banyu wangi. As. Oi. Au. Sikilku. Jempolnya tak pidek. Oke, dhewe kok jenenge nek to. Halo. Ayo. Piye? Oh ya. Wetan segera. Pose. Ayo. Ah, setelen sik ben penak aku ya. Angkalimyat lima. Mbak Dita, ayo. Belambangan. Belambangan. Ora nyapa kok. Malah balik bawa acar. Ya nek arep jenggleng iki bengok sik ngono lho. Dadi nyabani sing kendang, ayo. Ayo iki bareng-bareng nggih. Ayo bareng, bareng. Aja takon susah hati. Iso koprol ya, Mbak. Apa? Apik no lho. Jenglengane dadi ngono kok mosok ora seneng. Dadi nak lagi. Piye? Dadi MBY. Jenglengane dadi kok. Ayo. Tanah indah. Apa? Kenapa? Piye? Piye apa kuwi? Namani. Ya nek aku nampani mentolo. Lah nek iki nampani apa ya tegel. Ora tegel to. Wong aku kok ngarep mbok sampluk karo Ayo Mbak Dita, ayo. Gumelyare Taman Sari Nusantara. Belanjangan, Belanjangan, Taman Sari Nusantara. Belanjangan, Taman Sari Nusantara. Belanjangan. Dalang Alit diaturke. Monggo yo. Ya. Wis kalakon semene masih isun nyarika kenyane samantasane biaye. Yo. Yo, dua kali. Wis kalakon semene lase isun nyarika ketane Karaya ana pasisire nuwun Mbak Niken karo Mbak Dita. Mas Klitik, Mas Kluthuk, matur nuwun. Mangke tak tutuke ning Pathet Sanga. Derek, derek, Karo Mbak derek. Niken karo Mbak Tatin. Nggih. Bakune kabeh padha kecekele. Amin. Arep ndongake apa karo mantene Mas Klitik, Mas Kluthuk? Ingkang baku napa ingkang dipun gayuh, mugi-mugi Gusti Allah tansah ngridhoi. Amin. Insyaallah Pak Gunawan sak keluarga pinanggihna kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Nggih, Mas Kluthuk. Sami. Ngomong sami tok iki ya apa. Nggih, mugi-mugi Pak Gunawan sing delok selamat, sing nonton selamat, sing nyoting selamat, ya aku selamat. Nggih, selamat. terima kasih. Mugi saged pinanggih sanes wedal. Matur banut nak nutuke laku. Siap, derek, pakai. Aklar kang samya sipun Pindara ingkang samudra. Oh, kadya panjrahing puspita. Oh.